Ini penanya apa ya, Bro? Piye bang penanya lho ya? Sumpah. Aku ngene iki sluwur ati bojoku koyo ngene iki. Apa jenenge, Dik? Demi perselingkuhan neh lho. Bedut kok iso iki piye no masalahe. Cah wedok iki selingkuh ngono wis sak teruse mesian gak iso mari. Ngono ya. Iya. Wah, mau aku luar hati tenan iki, sumpah ya. Wah, ya Allah. Piye Pak Lan mantuke? Enake ngombe apa piye? Golek Apa yang ngono ya gelangan-anget ngono ya? Iya. Ayo. Apa ayo? Golek-golek sak botol. Biarang. Benjol sik yo. Apa? Banget. Ah tak bonjo karo jutang no. Ya. Wulan pira ngono ya? Ayo. Enak sing mbira apa enek Kon minggu iki bonjo. Ya iki tak ibuane. Gampang kok lek masalah tutup, sing nutup aku Ya kok. iki tak ibue. Aku wis kadung lara ati tenan iki. pokok golek Iki nobutan. ono. Kuwi. Wis iki tak tutupe engko ya. Wis, Lho. ono. Asake lho iki ya. Yo. Wis roh yang gene blonjo. Endi bare dia? Piye benak ya sing rada miring lho regane. Di. Aku dhewe ora tau blonjo. Oh iya. Oh, eling aku. Enek. Enak banget ya. Enek. Emang enek. Apa sih, Re? Sing botol ijo lho, Botol sing ijo enak lho. lho. Cicu Api ya yo. Api. Api enak. Enak wi. Api karo arak ngono kan. Iya, sip. Oleh babar malah. Enak Lagi banget. depan rodan iki Iya, duit-duitan. Pakai Ngono teh piye? babar, kabeh anget. Pahal tenan terserah ngono. Iya, wis ngene sing sabar ya. Kabeh iki wis garis. Iya yo. Wis ngono kuwi lah. Heeh, sini wong urip yo Urip, akeh urip, cobaane yo. Iya. Cobaane wong urip wis ngono iki kabeh ngalami. Iya. Aku ora tak seling ngene tenan. Iso gendeng aku. Gendeng wis mesti wi. Stres iki. Ngene iki anjene mek sekedar tak guyub-guyuban karo wong-wong. Ya, ngibur hati lah. Iya, oh, kena kamu wis mek ngono kuwi anjene iki. Aku iga mek tak ngene dinan sehari-hari nemu. Terus awak. Yo. Tapi lho kadung luar tenan aku Luar. sumpah. Luar. Iya dah enak iki. Aku iki, Bonjo saiki opo? sembarang. Ya sira apa? Awakmu yo. Nek kindang blonjo ae lah. Aku tak nek kene. Banjari karo Mbah Lan ben kene. Iki koyo ngene kok cecetane delok koyo ngene lho. Delokan koyo ngene lho, Pak. Lah iya sapa wong Iya, lah. kaya. Sing sabar yo. Iya. Ora apa. Aku dadi awakmu wis tenan. Iya. Ora sualan terus dalan wis ya. Lah, Lah iya. Untung ta aku sik iso. Iya, sik kuat. sik Sik iso ngunggah ngudukne ngono kuwi permasalah selingkuhan ngono kuwi. Ya Allah majiriku aku ya Allah kok mek diuji ya koyo ngene. Wis kayak zaman Yo kehidupan. Ya sedang blonjo. Ya aku tak belanja sik ya. Oke, sip. Monteni ngendi kok? Angkring ngono ya? Ya, Ring oke siap. Pengreng. Wonten angkring ngono ya, Bos? Ya ya. Ya ring. Sik ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ya, ya. Ngarep Tak sore. Aku tak arep ya, apa? Sik ya, Bolo. Tak digawe ya. Apa saya balai? Dan apa? Monggo. Tak belanjane tenang. Sing nutup aku engko. Engko lek mau kurang tuku neh. Masalah karo aku wis los. Masalah lara ati tenan. Kaya sampean-sampean iki sampe kaya aku ngono kuwi ya. Toh sampe. Yo, cukup aku ae. Jalan iki ya toh. Assalamualaikum. Iki adik roh anggone san kono. Murah kono regane. Cuacane ora tak mendukung ini ya. Tapi ora apa-apa iki. Jalane bloduk. Nan. Ala ting putih warnan. Bro. Di oleh ora? Oleh no. Aman. Aman nih kan. Lho. Aku wis gowo bolo gelase. Tak cangkingne di sana. Mbah Lan. Kuwi arake kuwi. Saenake Mbah yo. Ya. Wis ya rukun pokok. Kene. Yo. Ayo. Sapa iki sing blandari? Iki nggih ngono iki. Penutupan iki. Penutupan. Penutupan iki. Kene sik ya. Wis tak aku ya sudah dari ya. Pak. Siap. Malam minggu mo yo. Minggu lagi mau. Iki dilangsung ya. Maaf nih. Hah. Pancen lengah iki mau. Kome bolobu mau. Mandi tenan, Mbah. Nah, butuh wis. Lah wong aku separo iki
cah telu padha tok. Aku pokok lu iki. Separuh iki. Pedot. Ulur aku nu, Mbah. Ora kalu. Sik ya, bola. Oke. Ya. Ser. Piye? Sumet kobong. Tenan mu. Sumet kobong. Nanti putihan. Putihan. Kelane. Lho. Sepurane lho bola mau aku iki rodok mambuk. Pisan. Ya, ya. Nek kono wis cetuk kancane wis duwe ngono. Diwehi nek kono Iki kamu. Bos ya. Oke, siap. Piye rasane? Hah. Ngah lho. Hmm. Aku nek kono duwe 13 kok. Pisan. Aku rui mau. Ki apa padha. Padha. Ya balan. Ih, met. Wah, tenan masalah. Oh, itu kayak gini toh. Ngomong ya. Pah. Glogok kaya ngombe banyu Panas banget. Panas. Kok ngah tenan to. Kanan kadek pahit. Beh. Penutupan sing enak bola. Nggo ya. Enggak diselengi kuwi nang, Bos. Aja iki ngko ae. Oh ya. Iki ngko iki. Enak dhewe iki. Bang jadi kayak tahu-tahune piye. Beh, wis ra Sabar, Bang ya. Oke, ra apa-apa wis biasa ini. Ayo. Biasa yang iki. Aku ngeyong-ngeyong iki piye iki? Wis sabar to, Mbah. Iki Ora rada juga. iki rada tak dietne ya. Heeh. Wah, keren. keren lho. Kok isan. Ora hubungan Mbah Lan nyanyi biasane. Tenan. Mau Kita enggak? nyanyi Mbah Lan. Enggak oleh apa Nyanyi. mau util-utilan yang ngejoin. Ini ku telah Kembali padamu kasih. Setelah lama ditinggal pergi. Oh, tiada terkira rindu Makasih, segala Bro. kala-kalanya. Lan wis penak kena Mbah. Di bojoku. Ngapung lho kuwi di bojo Wis jenenge wong mendem wis nglantur bos Oh, biar lek omong. Ngawut. Lis. Ya iya. Lis apa neh iki, Mbah. amen yo ilis ae iki. Mbah mau untung ya. Berat pisan. Masa Aku padamu, Lis. Kumi ngene iki bolos. Ora masalah. Iki aku dhewe ya bah tenan luar tenan bro. Kowe ero Piye? tenan. Citane Ero posisiku mesti wis enggak mungkin nyongkong. ini cara awakmu golek neh enggak iso cara aku ndek saran. Ngono kuwi. Heeh. Lah ngene iki urung iso aku. Iso, terus tinggal terang ya. bola. Urung iso. Tapi saranku siji, Dut. Cara awakmu demen ambek wong wedok, lek wong wedok gak demen nih, awakmu ojo ngengkel. Oh, Mending golek liya. Ya saranku iya. Iya iya awakmu tenan. demen iki lho. Tenan. tapi lek jenenge wong seneng iki wis angel lho. Ribet ya. Diomongi model piye iki wis enggak kena. Tapi aku iki wis enggak, aku wis enggak. Wis enggak aku Ketok, moh. Tenan, aku ahli wis roh nyotok. Nyata yo. Ahli nyata ora omongane wong kuwi iki. Ahli roh. Ibarat nyawang no langsung diculek. Heeh. Langsung diculek. Tapi aku moh. Iya. Moh. Enggak, aku sing duwe Tuhan. Gitu. Iya. Gusti Allah yo. Heeh. Enggak aku moh ngono kuwi. Enggak. Angkat aja guys ya. Iya. Balan. Yo, Sampai kono wae ya. wis engko lek pematek penak kabeh sampai tukaran lho ya. Oke. Ya, Iki ngudu bareng kabeh. Kowe tukaran ngene-ngene moh aku. Kadang kan enak to kebanyakan kan ngono kuwi ta wong ngombe. kakak ngono kuwi. Kan toh? Karo kancane dhewe. Tukaran dhewe kancane dhewe ngono kuwi. Aja sampe. Monggo Mbah. Wah, kudu ra kono aku. Entak ra yo. Entak ra yo. Entek. Entek iki kok. Lah aku malah entek aku. Kurang yo. Mulai balan dikoprok nek gelasé. Mulai iki aja iki. Mulai iki ya. Balan oke. Ngangkat pisan. Kan serah ngomong melu. Sik sak puteran. Kamu enggak sabar ya, Bang? Yo. Wong lek ngombe nyapa ya omongane penting Oh, gladur. tak suwire dhewe kok. Tak suwe dhewe. Lemeng Iya, ya. kuwi lho. Wis sepurane ya iki ya. Iya ora apa-apa. Ning kleru ngono ya, ora apa-apa.
kabeh iki asline duwe kleru tapi yo sing liyane kudu iso nyadari ya ta. Nah, iya. Bener iki. Bah, iku wis renek udut. Has, boh. Pengen ayo. Met aku ini iki. Ileng meh. Ora nek rokoke kok wecut mari ngene entek iki tak ubeng golek obetan rokok sik yo. Iya. Barang wis. Aku ini satu jiwa cidro. Nan. Motor liwat. Hah? Lah iya. Itu yo. Oke, ram jalan. Yo, Yo. halo. Oke. Monggo. Iya. Gek dintekne gek ngombe enak lho. Mbah. Iki enak iki. Mbah. Nonyo nang hiburan. Wah, kaya naga. Mbah. Gek paitem sing ngondal ngesor. Tenan kok. Nyanyi anu, Mbah. Kerinduan, Mbah. Ayo, Bos. Nyanyi los iki. Aduh. Iki bolo. Wah, rasane piye? Piye sisik? Sing penutupan kok iki. Ayo, Mbah. Piye? Karek sing enak lho, mari ngene enak lho. Lho. Enak iki. Mari ngene legi. Api bolo. Aduh. Wah, iki tenan iki. Cak lho engko. Ajae munggah tenan iki, enak badan. Jam tenan iki sana. Dilungkas DJ-an iki kok bolo. Kas jotosan iki. Dulu. Hmm. Coba, Mbah. Enggak oleh ngono iki, enggak oleh. Iki penutupan ya, Bos. Iya ya. Tak golek rokok sik yo. Hah? Tak golek rokok sik. Oke, siap. Rokok. Ya, tadi ya, bolo. Yo. Engko piye, bolo? Yo tak golekne rokok tak obetne. Engko nang dalan piye-piye? Ora aman wis. Tenan? Kuat lah aku iki. Wis to. Tenan lho ya. Yo. Kontrol lho ya. Oke. Ya. Tak golek rokok sik yo. Ya, oke. Masuk sakne lho. Itu mah ndak kotor. Ora aman wis kuat tau. Siapa? Ora sama. Kuat tau wis to. Kuat tenan. Kuat lah. Ya, pokoknya ini suwi. modele. Ya, pokoknya disuwi lho ya. tak golek. Hati-hati ya. Yo. Hati, ya. Cintaku padamu Asik. tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Kita gara tutu wipis iki. Golek maneh yo dik yo. Balan. Aku harus dito karo Balan dia. Ya, Awakmu ini apa ya tahu Balan dia. padha ae. Hei. Alami apa yang tahu tak alami lu tahu Anda. Tahu padha ae dut ngono iki. Ngono iki piye Balan rasane? Weh, lara tenan nang ndas lara nang ati lara. Wis kaya wong iki pikirane peteng Balan ya. Peteng wis kaya sra. Piye ya? Aku dhewe ya ngono Balan. Wong wis aku tak sayang tenan gitu Balan. Kok malah gaya aku kaya ngene. Wah, subhanallah ya Allah. Innallaha masabirin. Ayo bola yo. Wis padha iki lek mendeme wis padha mendeme iki. Nanan. Oke. Sar. Kamu Bang Jali mau nanti kamu ora teko-teko iki. Oh, wimen iki. Kok anu nek darane apa-apa bola. Ora ya. Muga ya jane apa-apa. Tunggu ora mau cari kontrol-kontrol ngono to. Iya. Bertahun-tahun dirimu Asik. ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam malika indah. Wis ngomong gitu lah. Kok enggak keling wis ngombe biasa amene bos. Oh iki kada omong wis teko bae. Iki meneh ndi mau lek ngono. Aman to tapi? Aman. Oh ya, oke. Ngene. Wis mau kliwatan akeh enggak apa ya? Ora apa-apa santai. Enggak apa tenan lho ya. Mau rodok suwi gedak golek ubetan kali. Oh ya, oke. Ingat. Siap. Soalnya ora enek, dienek-enek nih. Jarang. Wis mending wis pokok
sampai ini pertengkaran kalau esbar penak ndase ya. Ya, rek enek rek. Mau aku ngono kuwi, Rek enek. Lah aku kuwi. Ada. Sini. Ada. Sini sak masak yo. Ya Bang Jali. Rek. Iki. Kas yo. Oke. Yo. Wis iki ndang dilosne iki ya. Dicintek nek wis. Heeh. Sir, Wah, rasane. wah tenan. Oh, enak iki. Mbak iki timbang mau adoh no. Oh. Iki arek labele yo Nah, iki nih. Wah aku yo piye. Nyanyi to tambah iki. Eh. Di rumah-rumah. Ada apa ya? Kasih apa mau? Palan. Ibamu ya balan? Ya. Isi-isi iki. Rata iki. Ayo. Aku nemen iki piye iki bolo. Itu koyo ngono lho bolo. Di kelas nih. Aku telepon piye? Di kelas nih, digolekne. Lek tatune kebacok iso mari, tapi lek tatune ati lho, ora bakal iso mari. Jero marah ya. Jero soalé Rasa dipikir sing wis kuwi. Sing wis Tinggalne wis. wis. Tapi uang lho bolo nglalekne iki. Uang wis kadung tak sayang. Tenan uang kalene arepe. Ini iki. Padha aku ya tau ngono iki. Tahu ya sampean Tau ya. ngalami ini ya nau. Yo, halo. Sapa ngene iki? Hah? Kowe iki lho duit wis tuwek. Palan. Kuwi sewi. Bene. Wis tuwek kabeh duwe anak bojoe kaya ngene panggan. Ora ning ngono, gak omong kalem-kalem. Ora penggaweanmu lho kaya ngene panggan. Iki mau aku ceritani loro Dek palan ati. barang iki lho nyapa palan barang iki lho. Wong wis tuwek tuane tan kali ya malah marah kaya ngene. Ora. Biung yo buki. Ora ngene lho, Mbak. Iki mau ngene ceritane. Piye? Iki mau bola-bola tak jak. Lah kowe nyapa ngejaki uang barang mendem ki lho? Aku loro ati. Kowe iki lho wis tuwek. Panggah loro iki sing mau pikir ki. Wedoane arep ternak anak piro ta jane? Mas 10. Mendem iki. Lah kono. Ora ning batumu aku sini loro. Diselingkuhi ya wis bene to. Kaya ana wedokan liya ae. Kowe iki wis ora usah ngurusi wedokan. Wedokane akeh, Panggah Mbak. wedokane sing mau urusi. Ora ning ngono wedokane pancen akeh. Tapi sini jero atiku lho mek dheke. Ngono lho Wis aku iki. bubar iki. Rusak etan kali malah koyo ngene. Etan kali ki lho wis wonge mek kena diitung malah koyo ngene kan. Kuwi ora enek Ora liyane. enek, panggah enek solusine kok alasan solusine nggih mendem tinggi alas. Kenapa ngono kuwi? Ini Wong lanang ora tanggung jawab. Edok kan ning luar negeri kowe malah nek kene seneng-seneng omben. Cilik-cilik. Iki mau kabeh tak jak. Biar-biar nyapa lah kowe iki lho ya salah. Palan barang ki lho. Tuwek tanggah ngubiu ki kaya ngene. Hiburan nih men. Tanggah hiburan. Iki mau kabeh tak Urusan dhewe aku tak ngalih. Ojo aneh bang, ojo aneh. Apa iki? Bang. Kok malah ngalih. Gak penak aku soalnya. Iki yo marah iki. Barang Yo wis duwe anak cilik-cilik barang anakmu lho sing jek urip mau perono sing wis urip. Kok sik arep ternak bayi ae panggan. Oh yo. Kowe iki lho aja mek nyusah ning wong tuwek tok. Bit. Kowe iki yo ngono kuwi dadi mas-mas kaya ngono. Pak Pak dene kaya ngono Mas. Awakmu iki lho. Kancan karo duta lho sik dilut kok yo gelem lho dijak kaya ngono duta.
Iya ampun. Anakmu kira jek cilik-cilik. Heeh. Aja mek nyusahne wong tuwek. Kowe lho Bit panggah sabar-sabar ket mau. Panggah sabar-sabar ae. Ora mendem aku. Terus ora mendem apa kaya ngono sak botol pirang-pirang kaya ngono dikae. Yo minggir ngisi. Ya wis mesti ket mual lho mau. Ya piye? Saiki Bojone kene. tajak bali aja. Jabane piye lho wis kaya ngono lho bocah e. Gotong. Di sisene lho aja nek dalan ngene ngira penak. Yo. Biyene ora usah diurusi cah kaya ngono ki. Jualan aku iki. Bene. Pak lan dhewe iki lho ya malah marahi kaya ngono. Bojoku. Panggah seneng-senenge lho Pak Lani. Lekmu seneng-seneng ki lho wis tutup Pak Lan. Bojoku nanti. Diomongi apa ora Dut? Kowe iki lho kena diomongi apa ora? Bojoku ndi, Wis to Mbak? wis Ora aja usah nemen. ngurusi bojo Panggan. Nemen. Lah Pangga kaya ngene lho, iki lho bocah ora duwe kapok iki kaya ngene iki. Jenenge lara ati yo. Ora ati yo ora terus kaya ngene. Dirungokne tangga ndak penak rasane. Bene. Bojoku mas apa mau? Kowe lho tanggah bojo nyapa to Dut? Anakmu lho sing cilik-cilik uta. Kowe lho Dut. Yo digotong. Anakmu sing cilik. Panggahmu. Bene, bene iki lho usah diurusi. Bocah kowe wis tau wis bene ora usah. Iki ki bocah kowe ora usah diurusi bene. Wis wis gede bene Bit kowe iki lho nyapa. Sini. Bene. Ayo tuku nah yo, tuku nah. Iki wis pilihane Dut kaya ngene kowe lho Dut. Ora gelem ngopeni anak-anakmu sing cilik-cilik mok pitik-pitik. Wong tuamu. Enggak tuku nah aku. Yo ayo tuku nek. Wis bene wis ora usah diurusi cah kaya ngene. Ora usah diurusi. Dalan lho ora penak. Bene wis to bene ora usah diurusi. Wis bene Pak Lan ora usah diurusi bene. Mesane nang Bene. Digotong. Wong padha ngubyuk ki lho wong wis kaya ngene lho. Sikile lho. Sik kok tulungi wis bene. Mantep. Bene. Ya kaya ngene. Wes bocah Temen Mbak. Kowe iki lek golek bojo ki sing genah aja batang-batang ora genah mau musuh ki mulai. Ah, bojoku Lah iki aku tangga kita. kowe iki yo ngono Dut jane Pak Wedok. Aku sayang nanti bojoku. Kowe iki ora usah bojo-bojo. Oh. Anakmu kono lho penono. Iya, bojoku nanti saiki. Kowe golek wedokan makane Ngombe, ben kaya ayo ngene. ngombe nah kurang aku. Banyu ya digojoki berwarna. Enggak, kurang aku kurang. Mau. Gono ning kali kono lho karwane. Bocah kaya kowe lho Dut kapan sugihmu lek? Yo. Lah iki lho aku pegel tenan karo iki duwe adik sitok lho kaya ngene kelakuan. Nek ana apa-apa nek kowe yo ora cukup dhewe. Aku ngombe. Kowe lek tanggamu terus-terus Yo. ngene. Kowe marah terus lho Dut. Ora Ora. sugih kowe lek tanggamu ngene iki. Iya ndi. Wong apa enggak koyo ngene? Lek ra medok panggah omben, medok omben panggah ngono ae. Yo, ngaduh. Bocah iki wis mendem. Bocah iki wis mendem. Lah wis mendem lho pancen panggah koyo ngene. Bocah Iki wong papat iki yo tak titen nek sak tak panggah omben ban masih nek ban aku yo tetep liwat yo. Ora Apa ini dikira kerja aku. ora? Ora. Konangan mendem-mendeman kita lho. Ora lho, iki ki tugamu dhewe lho. Kok salah ngeneni koyo Lah ngono piye lho. Dot? Apa sing arep nyeneni? Tuwek-tuwekan kaya ngene iki lho mah ngubyuki mendem kaya ngene lek do aku sapa sing arep nyeneni? Sapa sing arep nyeneni lek do aku? Iki mau kabeh mau ngejar. Lah kuwe iki lho makane. Oh. Kerja sing tenanan. Iya iya. Urus tenan. ana anakmu. Bojoku nanti. Ra usah ngurusi bojo panggah bojo. Ora lho ya iki. Ora, aku Ajur awake lho. Panggah bene ben karuane. Bojoku ndi weteng kulara iki lho. Panggah mendem-mendeman deloken wong iki. Weteng kulara, bojoku nanti yo. Titenono tenan wong iki ya. Bojomu wedhus ya lho, bojomu wedhus. Wedhus ya. Wedhus ya lho, bojomu. Ya mana? Iya, Pak Dhewe. Bojoku nanti. Badut. Oh. Bojoku nanti bola. Ndi to tak jak ngombe ka mau ijane gone ndi to meneng ae. Iki panas Mas Dewa. Wis tinggal turu sesuk lek wis waras sadar. Cocok digoleki. Wis Ora. wis ben iki sik. Kan wis padha ra kuwate. Wis Oh. ngene ae. Besok lek tangi sadar dhewe. Yo piye aku?